mendem kok ngarit tuh. Ya lemes tinguk harus madu iki yo nerus ki wae sing mendem mah cocok. Tapi yo mendem-mendem ngene yo enake yo mangku purel ngono iki matu. Kok ya sepi ya? Karena udah ngalas. Mantau bareng kok yo ora liwat tuh. Paling ya buta iki nang alas. Kita ini gini sih lah, kok karo ngombe sih nek matu. Wis panas sih Rafael, wis tian panas sih koyo setan ini. Ngopo kuwi gitu? Panasnya. Ngopo gini-gini? Iya tuh, kok nang gini. Wong mendem kok ngarit ora oleh. Malah gulung gue ra sida ngarit. Nah. Oh, daripada ngarit itu mending ngombe iki wae temen-temen nek kelong semene iki. Ngombe apa iki? Kadang kluthuk. Wah. Masuk kowe. Iso mantuk-mantuk gue gini-gini. Lah yo. Ngopo? Dengaren temen kok ngombe kok ngasih koning dombe ning alas barang. Ya selalu lanang mesti yo masalah karo wedokan. Saiki nek wong lanang ndek masalah karo wedokan, ora golek wedokan liya to ge pelampiasan. Mlayune ate ning Mendemang to. Yo encen akeh-akeh di lanang ngono lho. Iya. Kakek anggere ono masalah apa cidro mesti pelariane ngombe kuwe. Gua kok karo kancane kumpul lagi ngombe kabeh bareng. Sak puase. Kasih-kasih kuwi biasa. Wah wis kebanyakan yo ngono wis akeh yo. Wajar. Ini wae elek asine. Ning priye? Ya, penting saiki ngombe. Ngombe. Iya, hidup ngombe. Wes. Jajak koyo apa rasane gedang tuk. Iya kek jajal kok. Ini kok ngumpluk ngono, Koyo gedang. Gedang iki dengan wis ke branyas. Wis. Matuk lo. Enak lagi. Ayah deh. Cinta lagi. Wah. Ki kami ni kepira ku Murah. Awewu. rasanya ada manis-manisnya. Ya, koyo le mineral wae. It. Enak. Blegep bae lu. Enak lagi yuk. Pisan. Matuk rasane. Umet langsung. Sih gak sakmono mumet. Wantek ae entek iki. Apa entek iki dong. Glogok ngono. Dan teo. Nah. Udah tayang. Sakmene.
Yo wetenge wis ra betah kok. Ngapo? Mosok sak ini tepar dari peminum. Ini dikit mau kok. Lagi-lagi ini kok. Aduh, ra betah. Wah. Aduh. Ini, waduh. Tepar. Ini. Wah, cari peminum biar ngulangi. Aduh. Wah. Kapok nyong wis tak baleni le. Ayo ngene yuk. Wah, Aduh. piye? Waduh, piye ya? Ya iya tuh. Waduh. Wait. Par. Piye? Par. Wah. Anu. Tinggal lumah iki kundane gumlayu deh. Sadari. Wah, dapat tenang jebul. Umpam itu. Ini. Nah, biro nih tuh tadi ini. Ini. Angel dikurangi kabeh-kabeh. Nah, weh, istipar mending enggak lu. Balik-balik sesuk turun gini. Hati demet terang. Lah anak malah tinggal lunga kancane mendem ra dupeni ya. Lah.